wong tung kae maju kok nulungi. Saking kesusune terus sikil kula sing maju janget sing kula tubruk. Pun gimana menawon sampean tak gawa teng senden. Senden iku napa? Rumah sakit. Ojo yo di kurang kurang ajar. Sing kula tantang niku antarjo lah kok sing jontos niku sing caki. Napa sampean boten ngerti nek sing caki antarjo niku pun do manunggal. Mpun koalisi antarane antarjo kali sing caki. Mila najan benderane beda, patene beda, ning dheweke tetep guyub rukun. Enten napa-napa iso bebarengan. Mergo sing jeneng wong sing pun tekan nggih kaya ngeten iki. Kurang ajar, sencaki. Wani nopo mboten nek wani nggih maju rasa kok yang nopo. Nek ora wani mundur mawon. Nek kula niku nggih wani. Lah nek sampean wani maju, nek kula tuh mandang terus mangke Kurawa jos pundi. Wong Kurawa digawa mriki niku kon nyambut gawe ora ning nonton. Nek kon tuh mandang nyambut gawe wong yo dipakani. Mun kan majid kan jahar. Ini apa betul? Lalu waktu menurut malam itu kami terdengar kau yang teniku maja, oke kurawa pacar balasnya kegaman perlu menopo merangkai orang mikir motor jo secaki sehingga kau dobanin belani kali motor jo katanya satu sana di sambungan ilmu agama suci ning den begawan durung kang
lagi gak mau maksiat. Kulo rambutkan kulo besar dasar. Salam tujang penguripani luntur pandai. Menuruti ujok gomonek suni jiwi wes. Damar mancung cilipet orang perlu ngundung ngono karo bopo Gardono. Sing maju aku Raden Sultan Ayonono gerejaku. Apa ke wedi mungsuh karo aku? Ora ono critane sejati kok wedi karo dapurmu. Malah kepara kaya pendam sang subuh sakedhi ora bakal tinggal glanggang cara playu. Swarga dinaryayu. Ngenteng ki marang patimu kowe sejati. Cedak tak tubruk aku tak untai jadung wangkon dadi banter maju remet dadi glepung. Yeah.
Pamriye
Nek niki kula belani Benjang Maji Broto Yudho Jaya Binangun supados biyantu anak Prabu Duryudana etang-etang legaling sira niku tambah kekiyatanipun, tambah bitinge, tambah maju balanipun. Yen sejo pun manut kalih kula, langkung-langkung kangge Kresna niki botoh. Arpa jagone niku seti jagone pinter nek kelangan botok ditinggal rumo botoke niku mangke badhe cilaka Pandhawa abar orang duweni daya kekuatan apa-apa mergo kekuatane Pandhawa niku makane teng botok Angger Kresna. Lah kondhan menika anak Prabu Darawati pun manungkul kula gegem atine manut pengangkat kula jeng kula tabrake supaya tanding karo Pandhawa ji. Seto sampean sing ngubungi, sampean sing gawe rame-rame. Panjen kula jarang nek ora tak tobroke tak bentus sing ngeten ora rame. Niki lak yo makon sejo tanding kali Antarjo. Senjaki ngemulke Kresna mboten manut niki mangke Kresna murka muntah kula brongos Kresna ngamuk punggung goleki Senjaki ketaman senjata cakra reketes reketes modar yen ngaten bengi niki lakone Senjaki gugur iya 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 kok warna-warna mawon jare wau wahing Kancing Senopati. Di Kancing Senopati padha mawon Senjaki gugur pun sampean jeneng kira-kira sing mati mriki napa mriko lha nggih mriko aneh temen wong sing pernah mawon mriko kok sing mati kok mriki niku jenenge salah ngalaman mulai kate niku kleru alamate mantor-tori mawon dunge niki lakone Senjaki mati iki. Kalau kalau mantan tadi jadi kalau mantan.
Kontorjo gugur secaki mati nih. Sinten, boten
wonten sanes namung jairah ing dalem pun sing cangkih mimpin oleh ing jagat raya. Kula diajar sakayange. Dumadakan wayah kula stejo badhe bilani kalian pun bapa. Maksim wonten pangagem ada kadakan tanding kalih Antarjo. Panjeneng kalon kalipun yoga kula stejo yen kasipun badhe menang. Badhe unggul juritipun. Katondo stejo menika dipun cokel jungkel, dipun getah kampruk. Nanging kamu ning ngono nggih. Saking katebian cancut alimondo. Senopati ning praja satra garbu jisen caki ngrambul. Ngajar wayah kula pun stejo. Atur nika. Kangga menika ingkang rayi nggih sentana dalem sen caki niku pun pidak jempol gedeng kampruk kalih Antarjo nggih. Antarjo ning enten sing dobani enten sing banget ora ing dalem sing caki keterangane Kresna ngamuk ora trima mergo anake lanang kok diajar karo sing caki niki sing caki digoleki Bathara Kresna nek ketemu ajeng digawe manjer wis manjer gondol kok manjer wong niki Kresna nesu mboten ajeng gawe rejeki nek Kresna niku murka kira dalu menika lakone Kresna murka. Warna-warna malih, kulo pikir-pikir muka kesaman, kok malah kulo bingung dhewe lho. Kita wanter sencaki gugur, mantan jolir lho. Niki malah enten terus nomor kok mantan toni lakon mudar woy sencaki.